mati ya kalau ini dia kalau ini ketara no kafe. Kayak ngeri tau bareng Dendi guys, mlaku bro ya. Wes. Yo boleh. Dolan, dolan rene. Lek sapa? Lek sapa? Yo ni. Apa sing tak nek kuwi tak toke. Rambanmu ora kok leh. Yo ben raman dipangan wedhus wis yes, bener. Ora kelempo lah. Dene ramban. Kok kuwi ngalih ngene polah lho iki. Ora kelempo tak leh.